Gak syukur mangan. Arep bojoku mangani pempes Jejul. Apa enak kok menungso kok gilani. Madul kok ngono kae. Gak to, bojomu apa nyambik? Jawane iki pengen mangan lalapan kaya kanca-kancane lha dikira gubes gulungan. Bojone iki nyambik. Tro wong ya. Wong wadon iki arep kaya ngapa? Wong wadon kuwi disayang, ditresnani, arep rupane bojomu kaya iki unta. ganjarane gede lho. Gede nyenengke wong akeh. Almarhum sinten? Lho, Pak Satari. Pak Satari. Nggih. Niki jane umpama nek didelok kasate mripat ya. Iki Pak almarhum Pak Pak Satari. Lah, sik ta lambemu ki enak apane to, Dok? Pak Satari. Pak Satari niku raose anu bungae mboten kena diukur. Ah ya mesti no, Iki Mas. jenenge anak nyuwargane wong tuwek niku. Leres. Najan tompon sedo ning nyatane ora pedhot oleh ndongake. Nggih. Ngono. Kaya zamane gandu mbiyen. Nggih, kula nggih ngoten. Mas Gandu niki? Masalah Kados pundi Mas? Kados pundi? Bapak kula ninggal niku kula nangis gero-gero kula tenan. Nggih. Yo jo sampe ngamuk mecuk kursi jomplang-jomplangne. Nggih, nggih. Ora maido Mas kelangan wong tuwa niku. Mboten mergo ngoten. Kula niku goleki sertifikat gak temu. Oh, bajingan kowe iki jenenge. Lah engko timbangane kelendran lho, Dul. Tapi ya untung lho, Nduk, bapakmu kae anu ndang mati, Nduk. Kok iso untung bapak mati kok untung. Sing untung aku. Untunge piye? Lah bapakmu mati kan aku terus iso gendak makmu. Ngene iki lho, ngene iki kan Edan. konotasinya negatif. Otaknya jelek. Ah sepurane aku umpama ndek bapak kowe lho luwung tak pateni. Syukur wae. Lah aku kelakon di anak kaya-kaya pakane bebek kuwi kok. Wah, romakmu maneh wong dicepok molor. Kajane pipi apa kinca? Niki daerah pundi bocange niki? Daerah menika nek kecamatane, Nggih. kecamatane klebete niku nggih Patyan Rawa. Oh nggih. Nah, desane Rawa Marta, dusune Kedungingas. Wah, ya Allah, kula dugi ket siang wau bocange. Iya. Masalah kula njajal ndelok wong kedung ngas ya Allah, roh perawan kene Dul. Piye? Oh, ireng-ireng. Kowe rasa nyamah kaya ngono kuwi kok. Ora maknane kene iki jebule wong tani kabeh. Najana kaya ngono, wonge sugih-sugih. Pekerja keras. Masalah, kowe lek kepengin sugih, terokno wong kene. Wong nek wong bocah iki sinamu gak jeru kowe. Lah nyapa to, Dul? Pegawean kena ditorokne ning nasib gak kena diber, Mas. Ora ngerti wong kene apa sebabe iso sugih kowe gak ngerti to? Bape apa? Nandur lombok. Nandur lombok. Hubungane piye, Mas? Lho, Kok iso nandur lombok iso sugih? iso sugih. Kowe nandur lombok. Heeh. Lho nandur lombok ki mergo ada lahan anek sawahe. Leres. Lah lek kula kok nandur lombok nandur ning ndi wong sawah ra gablek. Lho, ya tuku wae to. Lho, lah sing tak ge tuku apa? Lho, lho lomboke sapa? Kowe kuwi lho nandur. Nandur ning ndi gak duwe sawah goblok. Ya tuku. Sing tak ge dhuwit ki lho apa? Ada lombok. Sik to ya mulek kae. Lomboke sapa? Lho, kowe kuwi lho nandur. Tuku ra duwe sawah. Ya tuku wae. Sing ge tuku apa? Hasilnya nandur lombok lho. Asu. Iso. Wong turu ben sugih kaya Ure wong sugih malah mulek kaya entut bundel kathok kowe. kaya anak-anake Pak Satari. Tapi kula bareng wau mlebu mriki heran. Herane napa, Mas? Mas Bentul. Kula jan, tapi niki kula mboten kok kula niki madak-madakne mboten. Nggih. Wong kene wedok ya seger-seger ya. Seger-seger. Lemu-lemu. Lemu-lemu. Kayak kowe ngerti dhewe. Budal ndelok wayang mlaku wong loro karo sing lanang oke kok sing kuru sing lanang ya. Sing gedhi sing wedok. Gandengan karo sing wedok gedhi sing lanang cicing. Ngono kuwi sebabe apa to, Dul, sebabe? Wis to. Oke gampang modar dhisik wong lanang. Kok iso ngono lho? Walah, Kok iso wong lanang gampang mati dhisik? ha wong wedok uripe saiki penak lho. Maksudnya penak. Beda kali mbiyen. Biyen piye? Wong wedok mbiyen nek arepe apa jeneng gendokno dadak cethik geni. Lek Saiki cukup ngecopne menjikor. Magicom. Magikor yo apa? Magicom. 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 Terus Biyen umbah-umbah dadak ngucek. Saiki karek anu di blender. blender gitu. Mesin cuci. Kopi lho. Iya mesin cuci. Biyen nimba. Biyen golek banyu dadak nimba. Saiki wis ngecopne sanio. sanyo. Lah lek wong lanang. Wong lanang panggah bengkring wis to. Lah sebabnya nyapa, Dul? Kowe tau tumon wong lanang kuwi ndaut pari ngangge remote.
Itu bosok wong lanang. Oh ngono ya. Ngono kadang wong lanang mulai kok sawah kopo-kopo awak jek teles kabeh. Heeh. Goleki panganan ra nemu panganan. Heeh. Lah tibake ning Lah ndi? kula terjadi teng keluarga kula sing kula omongne. Keluargamu piye Mas Pentul? Lah aku tangian subuh. Subuh. Kula budhal teng sawah lah. Kula balik niku weteng kula pun luwe. Luwe. Terus bareng Arep luwe. sarapan. Bareng arep sarapan. Jenenge ning meja buka tutup sego jenenge sego sak upo ra nemu. Lah terus piye urung gendok bojomu? Urung gendok. Lah terus Bojoku ning ndi ora genah. akhirnya mau goleki. Tak goleki bojo. Petruk. Tak goleki. Lah kok temu ning pertelon pasar. Lah nyapa? Lah kok nggae legging rupane pink ngono ta? Terus Gek ning ngarep dhewe iki ngajar senam. bojomu. Ya mongko aku yo urung sarapan blas. Bojomu terus senam ngono iki. Lah kowe roh bojomu. Gek nggae legging pink gek ngapret. Terus. Gek modele bojoku lek ngunjukne nek rung sampe mbentuk kan rung prei. Lah kowe apa gak nesu delok lek bojomu senengane senam ngono kuwi. Ngamuk to aku. Kowe ngamuk, bareng kowe ngamuk. Bablas ning sawah aku. Gendok. Duh, lah kok kowe malah gendok dhewe ning sawah. Urek aku. Oh. Urek. Oh, lah kok Bojo ya kurang ajar. Lah nyapa? Lah piye sange wong lanang megawe ngoyo-ngoyo jenenge wong wedok turut nggen lokalisasi apa gak lara ati. Wah, bojomu turut Wis masuk lokalisasi. wong lanang dia panas. Mosok to Mas? Bojomu ki? Bojomu sik to. Lah turut lokalisasi ki lho nyapa? Nusul aku. Ya mesti ae nesu. Tapi kan mboten bener nek wong wedok turut kaya ngono. Lah iya ora bener lah wong kowene yo ora bener Sing kok. ora bener iki kowene. Kok nyusul kowe kok. Lah iya. Lho kok lah iya. Sing ora bener iki kowe kuwi lho. Ning aku wedi lek sampe anakku nurun wong wedok keluyuran kaya. Nurune nurun kowe kelakuanmu elek. Lah tapi nyapa kok wong wedok Sing melok-melok. kleru kuwi lho kowe. Lah iya kaya ngono. Lho iya. Kok lah iya neh. Aku makane omong lek iso padha-padha arek dudu mahasiswane wis ora nyambung. Ora nyambung. Ngapunten sik to tak takoni. Bojomu prarek Malang kuwi to, Dul? Walah sing dhisik mati. Innalillahi wa Lah kowe apa gak becek gak layak lho. Lah mosok kepatene becekan. Wong mati kok dibeceki lho. Layakno catetane gak enek ning omah. Sik to. Sing Malang iki mati, Dul. Mati ya. Kene apa? Wah gara-gara mangan sate dibadhok sak sunduke. Kene iki Malang ndu ya ampun. Berarti matine bojomu termasuk leleken sunduk sate. mboten niku lho jodul bocangke mboten mesti. Nggih. Akhirnya terus gak rabi. Rabi awak jek nomok. Rabi neh. Manine kok. Olah arek endi? arek Jember lho. Oh. Adoh. Nggih. Lah anak pira lagi? Mati kuwi ya. Innalillahi wa inna Sing Jemberi mati. Matine to? Pati rezeki jodoh niku garise pangeran. Tuhan. Lah kena apa matine sing iki? Makne apa? Pengen rekreasi bakar iwak lek badhok sak bakarane. Lah jake apa ora operasi. Berarti matine termasuk Mangan keleleken bakaran iwak iki. kaya ngono lho bocange. Nggih, judo. Judul akhirnya trauma terus gak rabi. Ora rabi awak jek nom kumat sak waya-waya apa keplek-keplekne tembok kuwi. Rabi panggahan. Rabi to. Entuk wong ndi? Nah, itu wong ndi tekoni? Kali baru Banyuwangi. Alah paling mati. Gak. Oh. Oh gak iki gak mati iki. Oh seneng lek bojone kancane dulu-dulu modar. Berarti gak mati ya? Gak. Lah terus saiki piye? Saiki wis tak pateni. Lah sing urip malah mau pateni. Lah takon ngelek bakaran iwak mo. Ngawur Tapi bojo niku mboten kula mboten ngelem nggih. Heeh. Makane kula ngelekne teng bocah-bocah niki. Bocah-bocah presiden. Sinden. Nggih. Urung duwe bojo kelebu bocah-bocah Sing perawan-perawan. Piye nyapa, Dul? Lek golek bojo ki golek umure sing luwih tuwek. Lah nyapa? Lho iki goblokmu kowe. Lah nyapa? Golek sing umure luwih tuwa. Penyebabe. Sak wayah-wayah wong wedok ki pipine wis kisut melorot. Dadi wong lanang wis blawur karo. Lah. Ngono. Tapi bojoku ki tenan wong getih putih. Bojomu kok getih putih piye? Gua gak gampang nesu. Mama wayang Puntadewa. Waduh, oh lebih dari itu. Oh lebih. Bojomu gak tau nesu to. Oh kok nesu Piye. Teng mriki nek nongko nom jenenge apa? Tewel. Tewel. Koyok tewel lho bojoku lek dibelenen deledek gedhe ya putih ngono. Masa gampang deledek putih? Masalah aku iki tahu Jawa aku iki celuthak nggawa sinden. Nah terus. Selingkuh lah. Oh, mau selingkuh. Selingkuh mbok omong-omong nih. Terus piye Tapi selingkuh? lan sing penting gak krungu wong. Iya. Tapi mau ngomongne krungu wong. Aja krungu dhisik. Iya. Nah, Akhirnya kowe selingkuh. tak gawa balik. Bojomu ku mau. Iya. Kok go balik terus Bojoku malang kerik. Sapa kuwi? kapok nesu no. Sinden Ah terus. Jember. Mari ngono. Barang ngono kuwi lah bojoku arep cak ning ndi? Kapok. Cak ning Banyuwangi kota.
Nyapa? Kaya gablek dhuwit. Lah aku yo engkres aku malah nggrek wong aku bengi marek tanggapan. Kowe yo duwe dhuwit. Nyekel dhuwit tok. Aku duwe dhuwit 170. 170. Sithik men to. Marek tanggapan. Iya tapi duwite sithik men. Mari ngono ditekoni bojomu piye? Jenenge bojoku lek kok nesu. Oh wong lanang kurang ajar, wong wedok nggo dhuwit sakmu. Lek kok mlebu klepat ning kamar ya aku duwe dhuwit 1,5 juta. Yo, kok lek njagani mobile bensin entek. Lah kowe pendhe bensin. Padahal aku lho nggo beda grand. Ngono kok mobil kudu. Lah terus. Lah ngono ki wong aku wong rada gregetne. Heeh. Bocah lak goneng Banyuwangi kota. Banyuwangi kota. Aja ning hotel. Maaf Pak ne. Ngene bojoke cek takon mari tak terne balik. Ha terus. Arek-arek wedok tak terne balik aku balik. Endi arek wedokmu? Terus kowe piye? Tak terne balik ning wong tuane. Aku panggam aku nduk. Bojomu ya ra nesu blas. Gak nesu belas. Lah terus piye? Nah ngono ki cek ngenane takon. Arek wedokmu mbok jak mbok sangoni piro? Lah terus kowe nyauri piye? Aku yo engkres tak wehi 70 aku. Arek wedok terus mau Aku ndong nggawa dhuwit. Terus bojomu ngomong piye? Ngene iki bojoku lah ngamuk malahan. Piye? Oh wong lanang keranjingan. Nggawa arek wedok sedina mbok wehi 70. Lah wong selagi aku lho digawa Kang Gimon 600. Walah tibake lanang wedok ya padha wae Mas Gandu. Lah nggih. Lah aku seprene dadi bojoku ra kenal lek bojoku regane 600. Walah. Wong bojo kaya ngono aja openi. Tapi ngapunten to. Nggih kados pundi Mas Gandu? Artis jadul termasuk edol ya. Artis bojomu. Bisa. Wah gaya bojone bocah. Bojone dagelan ki artis. Masalah Artis. sikile tatuan ya Dul. Lah kae kena nalpot. Kowe tau temen kok tato kok melenyok kowe iki. Mbok Lah genah dodone gambari kembang ngono lho. panu kae kok. Ndung ngene iki semrombong. Ora ngomong takon kok. Wong akeh. Ngisi-ngisi. Entasno piye Dul reaksine? Reaksimu piye? Bojomu piye? Lha yo bedane akeh. Bedane kae piye? Mbak Lucy Brahman munggah pentas paling penonton meneng ae. Ah, bojoku lagi munggah no penonton ngadeg surat bareng. Saking apike. Saking bombonge Gejungkel ning sor genjot ning. Loh, Artis yak-yakan. ya ampun dupe bathuke kae jahitan papat kae. boyo akeh men to. Papat papat mancane. Oh papat. Sumpah, Sik to. rada menggok ngene lho. Tapi bojomu terus kurang ajar tenan ngapunten. Pripun bojone pentol yo? Dia inginane kok iso tukaran karo bojomu gara-gara Pak Lurah ke nyapa? Krungu aku Dul kuwi. Kok gara-gara Pak Lurah ke nyapa? Apa lurahmu kleru? Alah sing keranjingan ya putuku cilik ae. Lah nyapa? Lurah kok tekan putu piye ceritane piye Lah ceritane? ngedu wong tuwek ta. Lah kok kudu karo putu lho. Lendra putuku cilik jek umur 4 tahun kan udah mlejet ngono gak sualan. Lah terus? Lah ning ngarepane bal-balan. Lah terus? Marek ngono bandulan. Mari ngono. Bal-balan bandulan lah ndelalah iki Pak Lurah ajeng budal ning balai desa. Heeh. Lha iki putune pentol iki. Terus? Ah putuku nyelilek. Oh terus. Heeh nyapa ngono. Wah, Pak Lurah itu kono kuwi. Wah putuku pinter miso. Oh, iya terus. Lah marek ngono ki. Lah kok ora sualan iki piye ngono? Ya ben to isis ngono. Ya ben isis. Lah terus mari. Lah ngono ki saking bene Pak Lurah merong dhuwit. Nyo iki. Dhuwit 50.000 kon nggen kok sual. Lah mlayu memburi. Terus? Ah bojoku pan nyambel ngene iki celuk. Bu. Nyeluk bojoku bu. Lho jenenge Bu. sapa? Bubuk. Lho. Bojomu lho jenenge sapa? Bojomu jenenge sapa? Bubuk ya. Buk iki kopi. Ibu. Oh ibu. Iya. Lah terus Mas. Ya. Aku dileki dhuwit anu Pak Lurah. 50.000. Dileki dhuwit. Oh terus. Marek ngono kan aku jek turu marek. Wes sik turu kuwi. Lah terus. Ya sambil ditinggal dhuwit jembreng ngene marek ngono mlebu ning kamarku. Tangyo. Matamu ora melek iki. Lah nyapa? Matamu melek oh, bayi yamene sasil 50.000 lho. Kowe iki dadi wong lanang dekok ngono ki terus mbathok teko ndi kowe. Koreng eramu. Bojomu karo sampean kurang ngono ya? Lah terus piye kok? Terus piye? Bojoku kok aja mbek aku. Lah piye? Lah roh cilik dicathek. Kok walik Iya malah. terus. Akhire piye bareng. Marek ngono ki terus kowe diduduhne lek isuk lah putumu entuk 50.000 kok wis turu. Kowe rasamu apa ra isin kowe juga. terus? Bojomu terus kebacut. Kowe iki rabi uang apa rabi Marek marinir? ngono aku gak serantan. Gak serantan. Wis aku moro aku semikir Piye? wis klambi tak cepot sual Jam tak piro cepot sempak tak cepot wis aku. Lah terus. Aku iki ngarep-ngarep Pak Lurah mulai ke balai desa kira-kira jam 11:30. Kowe ya udah mblecet ngono. Udan blecet wis ora tak dekep gak piye wis. Kowe ya bal-balan. Bal-balan dolanan babalan dhewean.
nglirak-nglirik nggih Pak Lurah kolor iki gledang-gledang. Balik tenan Pak Lurah. Balik desa. Lah terus. Terus? Ngene iki tak lirik lho ngrogo dhuwit. Lah putu kowe 50 aku gak 150. Iya terus. Ngrogo dhuwit. Nyo iki dhuwit 15.000 ge tuku silet sing grumbul dikerok. Jajare apa aku ora lara atiku. Lambemu. Mangkane aja pecicilan kowe iki. Yo tak omongi aja Pak emane-emane ku ngingusui aku. Ngono kok dingo lho rumangsane. Nah, tapi wong jenenge nasibe wong niku mboten mesti. Dewe-dewe. Ngapunten ya bocah. Nggih, dos pundi Mas Jenengan Gandu? mau kok cerita lek Pak Satari niku ya gane pinten Pak? 7. Lho, wong biyen iki anake iso akeh niki piye? Ora gumun. Wis ranggumun piye? Tanggoku enek sing anake 11. Bayuh Wong biyen ki wis Anake 11. Lah kuwi lek sing nomor 12 mboke ra ngeden lho. gak budane pacarno roro ceblok gak krasa. Anake akeh kuwi lho. Wong edan. Pancen beda macange. Bedane wong biyen karo wong saiki piye? apa? Lek saniki kan pun enten program. KB. Ero KB. KB apa kepanjangane? KB. Sakmono wis dawa wis. Gak kependekane lho. KB. Mas tukang lampune ndi iki ya? Ngapa kok tukang lampu barang? Enten setrum nganggur Mas. Dinggo apa? Nyetrum cangkeme pendul. Aja Gak toh, KB lek wong biyen saiki nek KB. KB itu keluarga Berencana program pemerintah. Dua anak cukup. programe wong biyen ki banyak anak banyak rezeki. Ngono to. Makane wong biyen ki anake akeh sebab biyen kan gak nek TV. Oh. Lah apa hubungane? Jelasno Mas Pentul. Apa hubungane karo TV? Oh goblok ora. Hubungane apa karo TV? Lelek wong saiki to mulai teko sawah ngene. Heeh. Surup balik marek ngono adus mangan bar mangan wis ngedep kopi karo nyekel remote ndelok TV. Remote ditutul Ceklik, Metu Indosiar. ceklik, gak seneng Indosiar, ceklik, Metu Antv. gak seneng Antv. ceklik. Metu RCTI. RCTI. Kuwi wong saiki. Lah lek wong biyen, Wong biyen ki ublek main lampune pelampung ini gak enek. eneke dimaruble. Blek. Lah terus Mulai teko sawah wae reget kopo-kopo adus. mari adus. Bar adus lawang ditutup nyandak remote. Heeh. Remote ditutul tul, Metu anak mbarep. tutul neh tul. Metu anak nomor loro. Lah lek tul. Nah, makane wong biyen anake akeh sebab remote ukur merek sitok. Mereke apa? Ji. Apa kok ji ngono tok ya apa? Arek edan. Tapi entre wong kemajuan no saiki. Kemajuan zaman mbiyen to paribasane. sakniki pancen pun maju. Inje. Wong kene wong tani delok kaya ngono tul. Nandur lombok, nandur apa sembarang-sembarang. nandur Jagung. pari. Pari. Majune piye lek menurutku majune? Ya saiki to paribasane pari dilebokne Lek biyen leren doros, Oh. anu gampung. dadi gabah. Oh, gabah lebokne mesin. Mesin greng. Dadi beras. Beras dilebokne mesin. Mesin greng. Metu Dadi tepung. glepung dilebokne mesin. Mesin greng. Metu Dadi roti. roti lebokne mesin bleng. Nah, mesin greng. Metu Nah, titenono sesuk-esuk. ning ndi? Goleki dhewe kok. Masa aku kon goleki. Itu lambemu kuwi lho. Lah ndelalaki bapak karo mak ya mau ketinggalan melok zaman modern. Moderne piye? Mengikuti zaman. Nggih. Terus Bapak karo Bapak karo mak mlebu kamar bapak ngereng. Metu aku. ya mang tunggale tul. Sik Mas Gandu, Nggih. Mas Pendul. Ini Mbak Lucy Jancuk. ngageti wong kurang ajar. Mas, lek mabuk ning ngisor Mas. Mas aku dulure sing di omah, Mas. Oh iya Ya wis gak sida. Gak sida. Nesu apa kok Ngono ya enak kek. Ngono ya enak aku tau pentas ngono iki. Munggah. Aku bolone lurah. arep kon medhok angel kelit terus. Mbak Lucy. Monggo Mbak Lucy Brahman. Kan jumeneng menemani Mas Gandu dan Mas Pentul. Dul. Aku sewamer malah nyebut dulu aku. Pentul. Ora salah ora apa-apa kuwi sing bergizi. Semoga Mbak Lucy jumeneng sepotica. Yuk. Hey! Sip. Yes. Disapa. Ayo cangkeme kleru tak kaplok. Walak mendel. Ndang disapa dijak omong-omongan. Timbang aku kleru.
Ya sak iso-isone sak iso-isone. Disapa. Gue sampe nek kleru ning kene aku dhek gawane ngeplok sesuk ning dalan nih. Masuk nyegat. Ora mergo nyegat dhek ngopi dhewe. Oh. Marung dhewe. Ora ngejak-ngejak. Ora ngejak soalnya bayarane sing nggo aku kok. Lho. Mosok to? Kuwi lho wis kuwi lho purek kuwi lho. Syukur wae purek. Kula wae ajeng mampir mriko jane. Syukur wae purek, syukur purek. Apa? Kapokmu Wong kapan tol? daya kaya kowe. Wong nek kenemenen Mbak Lucy, Wong itu. Kula wonten krungu ra we. krungu lho feminin. Sehat nggih Mbak Lucy. Alhamdulillah pangestu. Kayak ngono ki ya ayo mergo krungu. Napa? Krungu pancen sing kono gak budek pas sing kene budek. Masa wong kupinge selen. Mbak Lucy. Kula wonten. Wilujeng dalu Mbak Lucy. Injih wilujeng dalu. Sehat nggih? Injih. Alhamdulillah. Pangestu panjenengan. Aku ndek bojo seneng olahraga fitness ni, wah hebat. Lah nyapa? Gotot. Godak. Sok gotot. Ayo jajal tetes sapa? Disapa to? Mbak Lucy. Syukur wae. Mbak Lucy. Rasakno. Kok iso dhewe. Ora wong ayu. Ora kok mau gak mergo gak iso nduk. Nyapa? Aku gelem ngene nyapa ngene mergo aku ngimbangi bojoku. Lah nyapa bojomu? Bojoku ngefane ra kadubilah karo Mbak Lucy. Bojomu ngefan. Masalah. Ning TV yang geruh Mbak Lucy sampai meteng ki ya. Heeh. Sumbar. Piye sumbare? Pokoke esuk lek anakku lahir tak jenengne Eva Lucy Brahman. Wah, lah terus akhirnya lahir Nah, tenan. bareng lahir tenan jenengne Eva Lucy Brahman tenan. Ngamuk tak gawakne motik kowe. Bojomu. Ayo dileh apa ora? Ya ora apa-apa to ngefan kok. Lah ngefan ya bene to, Dok. Ngefan wong anakku lanang kok. Wes, mosok ya jenenge kaya ngono. Disapa to disapa. Disapa sing Nesu. apik. Nesu. Mbak Lucy. Syukur wae. Ayo. Ayo. Dijak salaman, jak salaman. Apa? Mbak Lucy. Aku ora lho modele mongkok ngene iso piye. So mongkok iki lho. Iki umpama dadi bojoku no lawangku amoh, Lah nyapa? diincengi anakmu. Kowe apa gak krungu kabar lek Mbak Lucy marek tak rabi? Lek Mbak Ruby, Mbak Ruby tenggel mlocot. Mbak Lucy iki petang wulan dadi bojoku ngerti ra we? Leh. Lah nyapa? Sampean dirabi gandu apa gak bakal menyesal seumur hidup? Lah nyapa kok kowe sing ora trima? Gak nyampe. Kok iso gak nyampe piye? Wis ra teko ora. Lah nyapa? Tungono ya kur munduk-munduk. Ya ngawur tak sambung paralon. Oh gorong-gorong apa? Ngawur. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu Mbak Yulusi. Kados pundi pawartosipun? Alhamdulillah pangestunipun tansah ginanjar kesehatan. Semanten ugi kawula, mugi kesehatan dipun paringi kelancaran kesuksesan dumateng panjenengan. Amin. Semanten ugi dulur lanang saking kitha Banyuwangi. Wah niki dulur lawas. Nggih. Estu niku bayangan lama. Nggih. Sapa to sing ora pirsa Mas Lah, Gandu? nggih. Nun, Piyantune gagah gedhe dhuwur prakosa. Garwane ayune kaya midodari. Pelawak kondang larise ora jamak. Karena lenjengking Bocah ramah mati kaya mbok. iki bodah padha gendenge. Iki nyapa to, Dol, kok sririk lho. Oh ramah ngono iki. Lenjengking jek kalah karo bojoku. Bojomu nyapa? Bojoku lenjengkinge bokonge iso kaya punuk unta. Bojomu ya wong. Kirik. Anasus, sabar ta. Aku lu wong. Inallah ma'asobirin wong sabar kuwi kekasih. Diles-iles kancane. Sabar jelas-jelas kaca. Ya masa wong sabar Kowe kok ora tau nyambung. Aku tahu sabar pangkat dinyak-nyak. Bocahe bagus, lakuane becik, ora Prakone kaya kowe. kowe. Kuwi lho. Iya, rupane kaya munyuk. Delan rambute Mbak kaya lutung. Lah kaya ngono kok metu anake garangan ra trima. Lah nyuwun sewu mbiyen Nggih, mboke meteng niki lho sambar bledek lho metune. Masya Allah. Nggih. Kowe lek ndak wong kok ya iso bener iki piye. Lah pancene mbokmu dhewe sing ngomong. Pancen bener wong bapak mbiyen ki jane duwe anakku ya gak siap. Lho wis gak siap piye? Jawane bapak bengi mek kur ge tombo keju lah tukul aku. Tombo keju lah. Ngomong ki sing apik. Sing Kowe iki apik. wong Banyuwangi, ngomong sing alus iso ra we.
Tapi Mbak Lucy suarane panjen apik. Enak no. Bojoku iki marai suarane iso serak kok ngono wis angel notone. Lah sebab ya apa? Lah iki ya sampean nek mangan kan ya diatur apa ora syukur mangan. Gak syukur mangan. Kalau bojoku mangane pempes Jejul. Apa ya nang kok menungso kok gilani. Madul kok ngono kae iso. Gak to. Bojomu apa nyambik? Jawan iki pengen mangan lalapan kaya kanca-kancane lha dikira gubes gulungan. Bojone iki nyambik. Tro wong ya. Wong wadon iki arep kaya ngapa? Wong wadon kuwi disayang, ditresnani. Arep rupane bojomu kaya unta ritek ya. Kuwi kudu ditresnani. Wong lanang ki aja seneng sik apike. Wong lanang aja senengi pas manis-manise tok. Betul kuwi lho. Kuwi lho. Wong lanang kudu tresnani bojone lahir teko. Nyapa to, Dul? Nyapa. Arep kaya Omong ngono. Apa? ya ta rupane nek kaya jamur Sing tletong. rodok sing kentel. Kok ora rada sing kenthel piye? Aku Lek kenthel tenan kok ge apa? Eh. Kok ge apa? sangu rendeng. Menungso kaya ngene lho kaya raben aku gumon bojomu kaya kolu sampai Kok papat. seraben aku iki gak tau kok selingkuh macem-macem Lah bojomu papat mati kabeh kuwi? Eh, Jajale. Tapi elek is. Lah kok tapi gembagus. aku setia ning wong wedok lho. Setia apa kuwi Setia mau apa? dirabi wong Ora kaya nganjuk. iki duwe bojo kok jak Bojo kaya ngono. Lah nyapa to? Lho bojo kuwi cuma sitok kowe iki, Dik. Apa? Senengane kon kurah-kurah ora kurah-kurah. Jenenge wong isuki umbah-umbah ngono. Sego diolah. Ora ning apa-apa. Dhe bojo kaya ngene lho piye kang kepara? Ah, kowe ro dhewe kelakuane. Lah nyapa to, Kowe Dul? iki jen wis ora ngerti iki. Lho wong Piye wedok to? iki wajibe ya isuk umbah-umbah kurah-kurah ngedusi bocah bengi digugah. Kuwi wong wedok. Ngerti Lah ora? aku prayo ngono to, Mas. Ya ora kaya ngono nyatane tak kon gekne wedang ya ora mau gaeke. Ngono ki tupleh gawe dhewe. Iki kelakuane wong lanang kok ngono kuwi iki Dek ora roh wingi wis tak pelanggaran. gekne wedang barang luwe tak Tak dulene kon tulek gekne lencong. wedang. Gekne wedang jahe malah gekne wedang laos. Lho kuwi lho. Lah menawa ususmu panunen. Sampean ki aja ngono kuwi ya, aku ngono kuwi lho Mas bojoku ngurmai to aku wong reslo. Wong lanang kaya ngono ki ora perlu Padahal aku saben dina kline ya Mas, kowe dhewe ya ngerti ya Mas seksine kaya apa aku tresnoku. Wong wedok ki kewajibane mung loro aja mbok kon kaya ngono kuwi. Lah piye Ya wajibane? iki lho contonan iki lho. Loro ya, Pinter lho bener. Kewajibane wong wedok ki ora kok ngatur sembarang. Siji bekti karo pangeran, nglakoni sembayang lan manembah, loro bekti karo wong lanang. Betul Mbak Lucy, Lah iki iya. nggih. Kuwi lho, aku Sampeyan ya kan wis- bekti karo pangeran, Iya. nglakoni Heeh. sembayang. Iya, aku ya bekti karo. Sampeyan wis bekti karo wong lanang. Wes. Mangkane lek bekti karo wong lanang kon gendok ya gendok, kon mbah-mbah ya mbah-mbah. Lah kowe kok malah belani kono? Mbok belani aku apa kae? Oh, iki ya bajingan pisan. Wong mentolo rupane mentolo tak cethek gini. Gila. Manut todol. Masamu aku urup-urup. Lah delenge to, aku ngene wong semene bare lho cacak astabrate lho, sik enom-enom Bagus, ganteng-ganteng, bagus. putih-putih lho. Ngerti awakmu gitu gitu. Pripun, Lho, kok jamur letong lho terus. Lah, nggih, Wujude ndak karo-karuan, Biyen dipangan sing salah. pahit ora enak. Sing salah emakku. Lah Napa? nyapa? Tunggal-tunggal kuwi laire pas dina ketiga, lah aku pas rendeng blobor. Kowe ngerti jarene Mbak Lucy, rupamu kaya letong. Roh ta letong? Apa ta letong? Ah kowe temuni letong ya ora ngerti tegese letong. Letong ya apa? Letong ki lek didulit blotong. Lah dene ya ngerti. Kene ngerti ya. Ora ngerti piyang bojoku ning tengok-tengok ning tegalan ngene iki koyo letong kudanan kae. Bleber. Gila nih ya. Mbak Lucy, nggih atur wonten salam, dawuh atur atur salam katur Bapak Ibu tuan rumah. Inggih. Hajatipun menika Kirim kirim doa lek wastane tiyang paraga nengeri ngaten nggih. Nengeri, Kirim nggih. doa almarhum ki Bapak nggih. Nggih, Bapak. Nggih, ing Bapak putra-putrane sampun sukses sedaya. Wah, Amin. berbudi luhur sae walaupun sudah sukses tapi tetap ramah. Nggih. Sik cara wong apa ya, doa yang tidak ditolak sama Allah. Allah, itu doa anak kepada orang Orang tua. tua. Ya ngono kuwi. Betul, nggih. Tengre anak sing bekti karo wong tuwa, senajan to wong tuane wis suwargi, Ora ono, nggih. tapi putra-putra wayah niku sik nderek ndongane. Gak kaya kuwi malah bapake mati duyui. Iki kan ora tata. Ngono kuwi ra Kamar becik. tak uyu terus tak kirim pulsa. Contonan niki putrane almarhumah Inggih, almarhum Bapak- Pak Satari. Pak Lho, Satari. Pak Satari. Nggih. Putrane sing kakung ganteng. Ganteng. Gagah-gagah sing putri nggih cantik Cantik, ramah-ramah. cantik. Ngono lho, Dul. Oh, Iki iya, lek ngono. jare wong kene kirim doa, jare wong Banyuwangi kuwi jenenge ngebisi. Kok ngebisi piye ta? Napa? Basamu ki kok aneh-aneh. Jare wong Jember Nyepur. hol.
Dong Banyuwangi bis. Kol ya bis. Kuwi becik-becik ya ngono kuwi ya. Makane lek didik anak kuwi sing apik. Jadi sampai besok lek sampean wis almarhum anakmu ya sik kerep ngirim donga nang sampean. Ya mare aku ndidik anak-anakku lho sukses kabeh. Lho tenan piro anakmu jumlahe? 20 yuta, 26 yuta. Wah lho ngirimi sampean. Mesti ngirim. Megahene ning ndi? Heh. Ning Kalimantan. Wah lho anu apa kuwi tambang Mas. Tambang hasilnya sepiro? Pertamina. Aja hasilnya sepiro. Apa gawe? Ala paling maling ring. Nek jare arek-arek ngono. Aku ya krungu kabar enggak. Tapi sukses loh. Sukses maling. Lah anak aku sukses, aku ki jawaku ning omah pengen bina wong wedok. Tapi ngapunten Om, nek ning kene muga-muga aja sampe terjadi kaya ning omahku, Mbak. Apa? Ning ngene aku ki golek wong rukun angel. Lah nyapa? Yo alah tangga iki gampang melok cariwis. Tanggamu kuwi. Lah iya duwe tangga kaya Lah saiki jenenge bojoku kan gawe daster. Daster rupane abu-abu ngono. Terus. Kan bojoku mulus kok. Ala mulus apa rupane bulek kaya. Rupane Busike kaya ngono. Lho kae putih marek kobong. Terus apa ya apa? Lah terus. Marek ngono gawe daster ya pantes ngono ndelalak. Terus. Lah mlaku-mlaku ning latar ning halaman ngono iki lho. Tangga ya wong iri blak-blak. Lah piye? Ngono iki iso nyemonto. Ah, gawe daster kemayu kowe ayu dhewe. Kok iso nesu no, Dul? Kok iso nesu nyapa? Tanggaku nesu jawane dheke muring. Muringe mergo apa? Dheke mepe daster disobok bojoku digawe iku lho, dheke nesu jawane. Oh, bojomu maling daster. Maling. Wonten. Lah untung-untungan lho bojoku gelem ngululun memene wong. Ya dikutel dingge kuwi jenenge Tapi kan nyolong. salah tanggaku melok-melok. Sing salah kowe to. Iya kaya ngono. Lah iya. Wong salah ngayal Mbak Lucy. entel tak idoni. Nggih, wonten dawuh. Ngaturaken Mukadimah riyin. Napa niku? Atur panglipur. Nggih. Sampun wonten pamundutan. Oh, dereng. Dereng. Kalian entos ya. Napa napa niki mumpung ana Mas Gandor, Mas Pentul sing bernuansa Banyuwangi. Wah lah iya nggih. Niki Ngapunten. Banyuwangi Banyuwangi lek gandu. Khas teng mriku niku enten ngelmu jenenge seret jaran goyang. Oh ngoten nggih. Kula Ya napa? pakne teng mriki. Oh, Kula ngoten pakne. Kula lagi liwati kabeh wedok do ngomong ngene. Lho, iki lho lawak Banyuwangi jebule ganteng ya ngono. Kuwi Tah rupane kowe iblis kok ganteng. Terus kerja apa ya apa? Wong kene paling dudono ranggumun lek gandu ya kur kaya ngono kae. bangane pentul. Lalu wong aku malah dadi penasaran. Lah nyapa? Lah aku sing liwat surup kathek rodok peteng. Dul. Delon arek wedok-wedok mesti goleki barange sing mentul kaya apa ta? Wis jang iki bawa Banyuwangen. Monggo Banyuwangen. Didoh ning ciri khas jenengan sing kono. Lah kan wis biasa. Banyuwangi kan gandu. Oh, lha kowe ngendi? Madura. Wah lah. Madura ndi? Tak kira sak kota. Dibawani monggo. Nggih. Sinten niku? Sinten monggo jenengan mawon. Jenengan buka riye. Aku buka sik ya. Monggo. Jenengan terus keke. Siap. Aja gandu kon buka. Nyapa? Aku ae. Bro. Waget aku. Lek mabuk ning isor Mas Mas. aku dulure sing di omah. Iya. Wit mau ngur. Aku kok mentolo iki kok rasa termulih Mas, ora lah Rasa. mulih. Ganong mulih ning mburi kono. Dipecali pakane lele. Lele ra sudi mangan kok. Paling kur dimuti tok. Maka, Mambat mayat Dol. Kas-kas suarane kono-kono. Ngono kalau. Artekno. Membiak mayon iki cara peragaane gimana ngono lho. lah diperagakne. Membat mayung iki cara alun-alun lambai, melambai-lambai. Dicekel mikir lho, nyapa mikir mbok lebokne konoan lho. Ketemu kancane piye? Lah iki untung kita ajep ning ngene, ora tau tak ajep ning mengesor sing ngesor gugat nyapo rene. Mik kok iso takon nyapa rene. Gelah. Arek iki ya baji. Dicekel mikir kuwi, dicekel. Ayo didono ciri khasmu kono ki Banyuwangi ki piye? Sing bungok-bungok kaya ngono lho. Ah, coba. Ngono lho. Ngene. Aku sing suara, kowe sing peragaan tok. Ayo nah, ayo. Iya. Ya, ayo. Kok kena ayo. Membiat mayon coba, Mbak. Membiat mayat eman. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 122 123 124 125 126 127 128 129 130 131 132 133 134 135 136 137 138 139 140 141 142 143 144 145 146 147 148 149 150 151 152 153 154 155 156 157 158
Joko mentor tak. Wus. Ye! Rupane kaya kucing Anggora. Ye! Cangkemmu lho. Ayo, ye! Lah aku jare kok kucing urung mana. Anggora urung mana. Ye! Ye! Cangkemmu mana? Ye! Ye! Iku mawara dulur gendeng saka Banyuwangi. Wut. Banyuwangi mulo enak ya ora iya. Ya ora iya. Ya ora iya. Nyapa to? Ape. Acak kete ulang ana maning parang kang dadi sambungane. Ho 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 ho. Oh jaran malah. Kok ora guyu ayo. Salah iki, salah lek mulai sing iki. Pas guyu ora guyu. Oh. Ayo ulang ana maning te iku mau terusno lagune Membiat Mayun ora gedikau. Ya ora gedikau. Najis celeng kau. Sakmene. Apa to? Maksudnya nadane larase lho. gendeng. Lah aku takoni lho aku cil. Suarane Ye, gendeng belambiangan. ye, suarane kaya asu lingante. Ya. Rode cebloke sambiar. Lah kudu awakmu to ya sing mencolot aku Sing sing mencolot nyuwara. sampean. Acak kete. Ayo kudyang ngono embiat-embiat nek. Nyara. Mencolot. Piai. Nuswat. Kadokmu. Nyapa. Kadoke bojomu. Kadoke bojomu. Kowe iki rek goblok. Jebol. Wayahe iki lek gawe panjen. Ya iki lho perma aku sampe iki sesuk balik aku yo nesu. Lah nyapa? Lah saiki pikiran Piye? aku sampe lakon gawe iki bojo. Mbok ya kaya Akbar kaya nggae legging. Legging ngene iki pantes. Kulate bojone nggodho jago. Akbar gawe legging ki so simpel. Lah kowe Kekinian. Aku lek digene legging rode kaya ngono kan. Iki pila kathake bojomu nggae nggodho jago, Mbok. Nggih. Lah iki ra ro njero iki tak jiret. Suwek. Bojoku yo kurang ajar takon akal-akal online kaya arek-arek. Lah terus. Wah yo bisnis kulaan kotang lho. Utang rong payu diajali kabeh aja. Ya bojomu. Molor-molor ayo. Ora kurang ajar nggae klambi turane gesual. Lah kok iki momor-mor tak wel-wel tak gawa. Ora. Iki sesuk aku mulai modal digawe. Tukarannya apa? Poma tukaran lha iki iki ngapa kok mbok gawe? Ya. Sual. Suarane gawe kapan Suarane yo ndeng ora suwal. Suwal gitu. Apa enek lagu kok suwal. Oh iya. Kowe ya kathake bojomu. Boten to badan kula apik. Apik. Wah, apik apa lagi iki daster iki. Kembangan ijo. Iki daster malah. Iki apa lho mbok ya modern kaki lho kathok senam nah legging. Ndi? Iki lho. Apa to Dewu? Endi wae muasi ndi lho. Aku sesuk tuku ngono lho. Gayamu. Sumarane. Biang. Gusti paring ana slamet Keamanan. Wong-wong loro lho kaya ora rukun. Ayo ngomong. Mun aku karo kowe. Ayo ngomong. Lah kancamu mbok pancam mrene su. Ayo ngomong. Mumpung padha adoh mae. Ayo ngomong. Ayo ngomong. Aku kon joget. Kowe iso joget apa ora? Lha terus iki ngene iki kaya gaya cakil. Lah cakil lho jejeg kancane. Lho iki mau cakil cap Jackie Chan. Eta, Jackie cecakel apa ya mudeng Jackie Chan koclok. Ngono ki aku wis ora joget. Karo Keamanan tenan. Kowe arti cekel langsip tenan. Arep Wong dicekel langsung langsip. ngadeg. Dikira gelut. So, aku sampai cekel hangsip. Lah kan kowe biayaan wong jejeg ora arah-arah. Kaya
Diane kok ngalih aku wis kono. Tahu kumun dagelan ditangkep bangsi. Memang Pae lho iso jumbul dikira tukaran tenanan. Untung aku merujut. Mangkane kowe iki aja tenanan. Kono. Bapak iki ndredeg dikira kowe gelo tenanan. Cah lore kira rukun lho. Joget yo joget. Iya, tapi aja trengginas-trengginan nemen mancal koncone ngono kuwi. Ayo kono. Ayo, jajal, diterusnya aja kayak mau jajal. Tetep trengginas joget tapi koncone jadi pancal. Monggo lanjut, Mbak. Nyaram biai no wis rupane kaya unthuk uyuh mripate pece koncone dicecek. Jas cangkemmu umi kaya silet pitik. Ya aku ki jan nasibku piye wis kene ngarani kaya unthuk uyuh. Untuk yo. Kene kaya silet. Ancene nyuwun sewu lho ya nyuwun sewu ora ngenyek ya aku kenyataan tenan lho jeneng rupane ki kaya beda karo wong liya ngono lho. Masa uyuh ngantek ngundruk. Gendane leh nyepruk ora iku. Nuswantara Banyuwangi. Wis Banyuwangi, Banyuwangi ya ndeng. Coba ciri khasnya yang Banyuwangi. Aku kan Madura. Kowe tak jahit lambemu. Orang tahu dijejeri gelungan sinden. Kon tenanan. Aja jelas. Aja diwasi. Aja jelas. Aja jelas. Aku pegel tenan karo. Ora apa iki. Alah tenang. Kowe roh aku jajar. Wes tak sabar-sabare karo. Aja jelas. Jano. Ora pengen. Gel. Ora pengen. Kowe iki kok malah ngremoli aku ngelih. Padahal aku mau pampari bokong padahal aku wedhus. Terus kuwi khas Banyuwangi. Bisa ora Mas? Mas Pendul. Heeh. Menyu. Iya. Piye? Iya. Piyenyu. Piye? Iya. Pane kaya banci cok. Ayo piye to, Cok? Piyenyu. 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 Teto. Delengen to. Kat mau lho ora tau rukun wong ora gumun aku ben Ini tokno. budal bareng mo. Heran aku. Yo. Entah dudono ciri khas kene lho sing kok Banyuwangi. Pianyo. Piyenyu. Pianyo wangi. Sip. Mripate kaya Sakaratul Maut to le. Mendelik. Kok mendelik-mendelik. Wes kowe keleru neh, mau kaya untuk uyuh. Kowe iki dilem berarti. Saiki jenenge ngelem oleh jenenge untuk uyuh. Ora untuk kowe salah krungu. Ya ta, wis elek budek untuk uyuh ki kaya pitik gereng iku lho lek Ponorogo untuk uyuh. Untuk uyuh. ora untuk ambune kaya ngono kok sampe untuk. Lambemu. Lambe. Sesuk iki tak delok untuke kaya apa. Kok Iya, jajan yo. delok tak padane Ayo. Ayo, Terus khas Banyuwangi. Pia. Pianyo wangi. Terus? Terus? Dawur aku. Oh, iya ya. Banyuwangi. Ya, Mbak Lucy. Lah kok malah dhuwur lho Lah ya alase. kowe kebiayan. Lah sing nyanyi kowe ya. Kowe ora ngerti nada. Sing lalu gerak kowe lho. Ah. Senen-senen. Rian. Ngapunten. Banyuwangi niku wetan gunung. Wetan Gunung Kulon Segara. Lah sing kumayar ngono. Malah ketularan bledro. Aja terkecoh cah gendeng. Rungono apa jabe? Kulon. Wetan Gunung Kulon Gunung Wetan Segara. Lho, ayo. Wetan Gunung Kulon Segara. Piye to iki? Kok iso kulon segara? Tane. Ternyata aku malah main goblok. Sing bener untuk uyuh. Lah, Sing sing to. tegese Wetan Gunung. Wangi. Terus Kulon Gunung Wetan Segara. Etane gunung. Etane gunung. Piye to? Banyuwangi. Kulon gunung. Etan gunung. Etane gunung.
Bingung tenan lagi, Mbak. Sing bener iki Antem sadar. sing bener iki goblok. Mbak, aku, Mbak. Aja Aku. Pegel aku. Aku lah sing asli Janos, Pak. Banyuwangi. Sampean kok gak entek-entek. Oh, sam Nong. Jember. Wetan sakara. Coba Mas Gandu, aku pengen khasnya Banyuwangi lek. Sik nduk kowe jane suaramu apik. Ning luwih apik rasah nyuara ben rambrebeg wong. Suarane kok kaya rambeneh. Lor lan kidul Sinden ditelit entuk kalau jengking. Lah nyapa? Alah sangket. Terus Mbak, semua gandu ra tekan nggen yo. Ayo, Mbak. Ora modele koyo ngono. Hang kali Ya kaget aku. limiat belambiangan. Belambiangan ring Banyuwangi teh yorok. Enak-enak nama mbok make enak sirate. Ya ora aku ngeteter ngono kuwi ya joget solah kaya mau sing lincah ngono lho. Wayahe iki wisan. Yo, tok tak tok. Ngendangi sing tenanan, Mbokan. Tok tak tak. Bisa kaya pecah sepoke mati sih. Ya, lanjut. Ndake, Mbak. Lali to aku. Tekan ndi mau. Wis bar kuwi. Lor lan kidul. Wis. Lor lan kidul wis balik ae. Angka limiat belambiangan. Aja putih-putih rambut